Dene ati iki nelongso wong sing tak tresnani mblenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dodo kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine orang ngira jebul lame suwae saikine Citra. Terima kasih. Mas Gunari, Kak Nau, thank you. Berkah barokah. Senepo mana? Senepo Barat. Lilo Mas Bro siap. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lame saikine Citra aku nelongso merga kebaca tresno ora ngira saikine Citra. Ini mau Lilo dulu atau mau Sewu Kutho dulu?